Surabaya. Kuduk manyar-manyar. Empret gante buntute kisah andeng-andeng cilik mula yen dicoplak dadi mala. Alas-alas dadi wana, wana-wana dadi alas suwe-suwe kanggo entek cara wong. Pun bapak iso kalima Bekawan Durna. Kadhedundi anggen paduka panjenengan kawan ingkang rayi Sinuwuna Tandrawati Prabu Kresna ta. Semanten ugi kula Koko Prabu ri paduka ngawangga. Pun karma cumadong dawuh tebih pisanan kula mboten midhangetaken pangandikanipun ingkang sinuwun. Keparenga ingkang paman kepatihan cumadong dawuh sinuwun. Oh ya dalah. Nyadong dawuh Koko Prabu. Dados pundi kabaripun anggen paduka mundhut keterangan kawan Koko Prabu Dwarawati lho. Kawontenanipun Udawa dados pundi Nun? Nadyan kula ingkang rayi Blokling pun Jayadrata, kula ingkang rayi Binggala pun Suratayu, kula ingkang rayi pun Kartomarma, kula ingkang ngabdi Bancelalang pun Swatama cumadong dawuh sinuwun. Paman Durna kula wonten dawuh. Yayi Karna kula wonten dawuh. Paman Senguni kula wonten dawuh. Ora lidok ujare wong gaplok. Jebul dina iki malah Udawa wani balela. Lho, balela kados pundi? Lirwa iki kewajiban marang negara Mandura ing ngatasé. Udawa kuwi mapan ana kademangan Widara Kandhang. Ora ngaturake wulu partuning Widara Kandhang kaping pindhone Udawa kuwi wis suwe. Wis watara liman kepungkur Udawa ora seba menyang negara Dwarawati. Malah iki mau kongkonan mbokne ya kuwi Nyai Sagopi ngatur surasane punang Nawala yen tok Udawa wanuh wani nyuwun parilah kawan Prabu Kresna. Widara Kandhang kuwi bakal didadekake kepatihan. Lho lha kene menapa ing ngatasi penyuwun parilah kok mboten dateng negari anu. Sing gak rembug sing tak penggalihake ning kene iki, Udawa kuwi karepe iki kepiye? Apa pancen dheweke iki jarak perkara arep mamerake kaprawiran, apa pancen Udawa iki mentas perguruannya? Mana dalah pancen trayoli binatang Udawa iki. Sugih kendel bondo wani. Matur kasinuwun menika mesti wonten babak ingkang wigati ingkang siningit. Sampun rapetipun kaliyan Sinuwun Darawati lan Sinuwun Mandura. Nek Prabu Baladhepan Prabu Kresna niku ta wong liya ngaten mawon mboten dados napa maka menika kadang ora menika mangke menawi wonten cacat wonten ciri mergi saking Udawa menika mangke mbilaeni ngeten nglandang karang saking pucuk. Raja ngono ta dicuni? Inggih Kakang Dura kasunggihan. Menawi saking pamrayoginipun Udawa menika kedah dipun singkiraken kemawon. Purun boten purun Udawa menika badhe mbeta wisa sisip sembiripun kanthi pawadan piyambakipun nyuwun kedemangan Widara Kandhang pun dadosaken kepatihan. Lila mboten siba dhateng Darawati nelakaken menawi Udawa menika pancen badhe ngedudungga Mandura lan Dwarawati. Jalaran menawi pribadinipun Udawa menika kaliyan Prabu Kresna wilayah Widara Kandhang menika dhateng Mandura. Pancen menika nggih ngribet-ngribet nika nggih pun singkiraken kemawon. Pateni rasa nganggo Udawa. Ora nganggo Udawa ya rame kok. Timbang ngewu-ewu ngadu-adu pikir bebutek banyu bening. Nggih, Paman Durna. Duniki Paman Senguni Yayi Karna. Namung ingkang kadegdayanipun nyameni Udawa. Ya, bener kang dadi panemumu ya. Yen pancen ngono, Paman Senguni tumuli perintahna. Lembang Tengara Buddha nggih ngestaken dawuh paduka. Nggih Swatama wonten dawuh. Mula diyaki Lembang Tengara Buddha Madya nggih
paman ngisraken dawuh paduka paman enjing bidha gumuruk saking jroning praja Prabusanan nira ora surya dalira saking jwaniti arasa mateng jagat ngopu aneng saputra engker marabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung lamun dinandra kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tantu samengku sang tiyang utama sang nata muda wus nyangarapa mring sang kusuma kang nandhang branta Praguta kula wonten timbalan iki ada paring nimbali kawon iki ngabdi kepatihan Praguta kula nok Praguta kula oreh ning kowe cedhak kawan Sudawa inggih iki wis teka tlatah Widara Kandhang keparingipun sinuwun aku isin yen to Baladewa dranyak mlebu kademangan Widara Kandhang menika laladan negari Mandura bener nadyan to iki laladan Mandura nanging yen to Baladewa negari kademangan asal beradate Baladewa kula durung dikaelan Praguta tak kongkon temonana Udawa kowe Kandha Prasaja Udawa kowe ditimbali sinuwun Prabu Baladewa kowe kaduwan ngadhep ana pinggiring kademangan lah mangke nek boten purun ora gelem laran
ngomong kene piyambake nesu lho wedi karo Dawa lho boten wedi kowe kudu wani kudu iso ngendarat lawan Udawa yen kowe nganti ora iso ngendarat karo Udawa aja takon desa tugel gunung kowe inggih Gedeka budal mangka angro srumbat wedananira ngandung kumalaput temrat nyomaratani marang sariratipun eneng apa biyung Wirowati kok tawang-tawang tangis eneng apa biyung Sagopi anakku nggih Udawa tibang kaya mengkene lelakon wong aku patenono wae Udawa patenono wae ibumu aku tibang kaya mengkene ora ngono jebul aku paribadan kok lebokake kandang macan Udawa pancen ngegasah karo uripku begegadang marang mawa cintrek aku apa ngono apa piye Udawa mengko dhisik sareh to ngendika sing kepenak kepriye kabare Bapak aku iki rumangsane wong tuwa ya Udawa aku iki ora iso maca aku ora iso nulis aku mbok kon ngaturake layan tarewane aku iki kedarang-darang wong tuwa mlaku tumulak-tumuluk nang negara Dwarawati bareng awala wis di asta dening Sinuwun Prabu Kresna Sinuwun Mandura ya rawuh bareng Sinuwun Dwarawati reksa sumasane layan banjur diaturake Sinuwun Prabu Baladewa lah sak banjure namala dijuwing-juwing disuwek-suwek disebar nang Drambah Udawa aku diman-man aku diundhamana aku dikira aku wong tuwa iso ngajar karo anak aku ora bisa mituturi karo kowe Bapak Udawa paribasar iki cetak untan piyak gegeden piyak kurang cagak sampe duwe gegayuhan kedemangan Widara Kandang arep mbok dadekake kepatihan ki nalarmu kepiye Udawa Bapak nek piye yen kaya ngono aku ora gelem aku mbok kongkon Bapak Udawa aku rumangsa wirang aku rumangsa isin Udawa naden aku iki wong ora duwe naden aku iki kawula cilik sing duwe niat tek-tek aku duwe kapribaden Biyung sabar ya Biyung kabeh kuwi mau yen to ditampa kanthi sak madya sagrusu Biyung lak urung ngerti pancen aku duweni prinjangka mangan Widara Kandang kuwi bakal tak dadekake kepatihan aku nyuwun parilah apa aku kleru apa aku ki luput ing atase aku iki patihe Prabu Kresna mapanku ana Widara Kandang iki kademangan ndakarku mono reneng aku iki duweni kalungguhan patih Udawa karep Widara Kandang ya tak nggo kepatihan
supaya aku iki bisa netepi kewajibanku kanthi aku iki ya tatak tetek batu-batu apa dadak nganggo ngowahi kedemangan mbok dadekke kepatihan ngono apa piye tatak-tetek kuwi gumantung ana niate lho Udawa kene iki mau kademangan nanging yen to niatmu tumindak kuwi becik tak kira yo apik luwih apik yen to kene iki kepatihan terus aku iki ya patih tenan kuwi saya luwih apik biyo aku duweni gegayuhan tak nggo muktine Udawa dhewe tak nggo muktekake kawulaku Widara Kandhang para kawula cilik kae tanggung jawabku apa aku iki salah apa aku kleru yen tak kepengin mulyake para kawula sing mikir kawula Widara Kandhang iki sapa nek ora aku mestine Sinuwun Darawati rak ya wis nglegiwa wis nglenggono munggo apa sing gak karepake lan maneh Sinuwun Mandura kok ya destun temen ing atase Widara Kandhang Paribadan mung bumi sak eyubing payung kok isih maksa nggondeli kok awal upamane diparingake aku kanthi sah tulus iba bungaku sing atiku nggonku bisa njunjung derajate para kawula Widara Kandhang wis gumolong tekadku biyo yen to pancen ora kelakon penjangkaku mati tak wujuti aku mati ora perkara kamukten aku mati ora brek kamulyan kanggo diri pribadiku ning aku arep kepengin muktekake kawulaku Widara Kandhang ya wis ben tak tumbali nyawaku ora dadi ngopo yen to pancen ora kepareng Gusti kenging Sinuwun wis biyo tegakno anakmu Udawa punapa to mirang ingsun prihatin waspada midil tudatan pakarya batu-batu dadi kaya mangkono tekadku Udawa iya biyo sisip sembire kriwikan dadi grojogan lho Udawa glandang karang saka pucuk ora murung sing diora arek nalar ora murung kejobomu ibumu aku mesti aku sing ketiban ampuan sing ketiban awanget mesti aku wis ben biyo jamane saiki jaman pinarbuka wong putih ben ketok putih sing ireng ben ketok irenge sing bener ya benerno nek sing luput ya hukumen aja ditutup-tutupi iya iya to syukur nggih syukur yen pancen tekadmu mengkono wis kono biyo nek ning apa-apane tak sanggani wis nek perlu Udawa dienggo tumbal Udawa dienggo wadal ning Widara Kandhang wis ora semikira dikit biyo kula katur sini ya Kakang Udawa banget panarimaning sun Udawa wonten dawuh pirang candra praseba menyang Dwarawati kirang langkung gangsal candra ing mriku nggan menika mansasi inggih yen ning patih ora seba karo ratu ki bener apa luput nek wis luput kudune piye nampi pidana upamane kok tak pidana monggo kula sumanggaaken kula lepat menawi paduka Sinuwun Prabu Kresna badhe ngadili dhumateng kula monggo kula kurbanaken jiwa raga kula menawi pancen boten kelampahan menapa ing dadet panjangka kula Udawa wonten dawuh ora kowe duwe karep kaya ngono kuwi karepe sapa pikajeng kula piyambak kula kepengin Widara Kandhang kula dadosaken kepatihan
Lah kene ngopo kok dadi kowe ora matur yang negara Mandura? Kowe ora ngerti to Widara Kandang iki tlatah negara Mandura. Iki tlatah Mandura dudu Prabu Kresna. Nek kowe ngaturake nawala karo aku kuwi luput. Menapa kula lepat menawi kula menika langkung rumiyin nyuwun parilah kaliyan sinuwun Prabu Kresna. Panjenengan menika ratu kula napa sanes? Lho lha ratumu. Lah inggih menawi kula menika tarusan kaliyan ratu kula menika leres menapa lepat. Lho kuwi bener ning paringa sing duwe wilayah. Ha nggih mangke menawi paduka sinuwun sampun paring dawuh kaliyan kula ing pengangkah kula badhe matur dhateng Mandura. Pamrihmu kula kepengin badhe muktekaken para kawula Widara Kandang. Mbok inggih wonten rilaning penggalih sinuwun Prabu Baladewa menika syukur mangayu bagya menawi Widara Kandang dipun rilakaken mboten sisah kula ngaturaken pisungsung dumateng negari Mandura nanging wulu pamdal Widara Kandang menika tetep kangge gesani para kawula negari Mandura menika sampun mboten kirang menapa-menapa bebasan sampun tirah-tirah Widara Kandang menika sepinten Udawa kula karepmu kuwi bener ning abot sanggane awrat badhe ing kados pundi tetep badhe kula angkat kowe wani mati wantun upamane iki mengko yen Koko Prabu Mandura ki rawuh mrene terus piye nggih tetep badhe kula adepi kowe yo wani wantun yen kowe wani karo Koko Prabu Mandura kowe persasat wani karo aku lho lha yen perlu wis yen perlu kepiye to kowe iki kowe iki nantang karo aku lho mboten Sejan begini Udawa wani karo Kresna menawi penandipun sinuwun Prabu Kresna sampun tega kaliyan kula nggih monggo kemawon menawi ngaten sinuwun Prabu Kresna nggih Raden Narayana mboten enget kaliyan kula panjenengan rumiyin gadah janji nalika panjenengan meguru kan Begawan Padmanaba rumiyin Udawa mukti bareng mati bareng penandange Udawa ya penandange Narayana nggih ngaten mboten. Bareng kula duwe penjangka kaya ngeten kok panjenengan kok negake niku lha nek panjenengan pun tega nggih sampun kula nggih tetep wani lebur tumpur tak wujuti. Nek nganti kowe ning ratu disepelekke cahangon aja srek lho. Mergane ratu nek sok mincla-mincle niku. Mongko iki dipun wastani satriya sejati ratu sing sejati niku lati pakarti makarti nyawiji tegese ucape batine tandange kudu padha nek iya nek ora lho iki ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami anggen panjenengan paring sesulan dhumateng kula lho nggih dawuh sesami-sami iya wandamu ya kentongan ngono kan lho. Udawa kula. Ya. Ya muga-muga wae Udawa penjakamu bisa kelakon. Ning abot sanggane lho Udawa. Nggih, kula sampun ngertos iki. Iki bisaku suka sabiyantu ngene. Iki sawetara iki kowe tak paringi ngampil. Andel pitaya pusaka Dwarawati kembang Wijaya Kusuma nggone cecunduk. Sebab kowe arep napa pacoban sing abot ora mung Koko Prabu Mandura dhewe nanging iki gawa bala Kurawa iki wangune sing ngubupi Koko Prabu Mandura. Lah ora apa to. Nggih kula sampun ngertos. Panjen Kurawa pawakan provokator niku. Ning kowe ora kena sumbar, kowe ora kena umuk lho Dawa. Inggih. Lan aja nganti kedenangan. Oh nggih. Eneng syarate lho, syaratipun. Yen kowe mundi kembang Wijaya Kusuma iki kowe atimu kudu sabar nggih kowe engko nek perang ora kena males perang mboten niku males niku cara pundi sebab yen kowe tunduk kembang Wijaya Kusuma iki gaman kayangan tumplakan kon natoni awakmu ora tatu ora lara lah kene ngopo kok dadak males oh ngaten yo ana syarate meneh menapa malih siji betah meleh. Oh, damelan kula niku. Loro ora kena minum ngombe. Ngelah. Wis. Tegese ora kena minum tegese minuman keras kuwi ora kena. Oh nggih. Sirikane kembang Wijaya Kusuma. Oh nggih.
Udawa kula sejatine kabeh kowe ngomong pralambang pralantita kowe kudu nglakoni sabar sareh. Oh nggih. Ya iki tak cundhukake ana Kanjeng Geruk aja nganti ilang lho. Iki pun ilang bareng karo nyawamu, ngerti? Ngertos. Kowe ora kena sumbar, ora kena umuk, ora kena kibir. Sedika ngestaken dawuh. Iki mengko upamane yen aku nderekake Koko Prabu Mandura, yen kowe tak uring-uring tak sengeni, kowe aja nesu lho. Iki aku mung tanggulane samudana kowe nggih.